Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal haditsi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini Allah pertemukan kita kembali di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan dengan sebab dia mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kajian ini membawa berkah, dan kajian ini karena kita ngaji hadis nggih, niki hadis riyadhus shalihin saniki sampun sampai bab istiqomah nggih. Jadi dengan kita belajar hadis itu kita menerima apa itu menerima warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menerima petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang seharusnya memang petunjuk-petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lebih kita utamakan, lebih kita dahulukan dari petunjuk-petunjuk selain petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jangan salah kaprah ya. Kaya wong Jawa rata-rata salah kaprah. Petunjuk misalnya doa-doa nggih, seperti kemarin nggih, kemarin yang masih bahas masalah tawakal nggih. Doa-doa itu orang Jawa kadang-kadang metu ka omah iku luwih mentingno donga-donga Jawa timbang karo donga sing diajarno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang uga malah gak donga, meskipun donga Jawa mestine entuk, tapi kan apa iku ndelok keadaan doane, apakah doa itu nanti ada unsur kesyirikan napa mbok napa mboten. Mestine entuk, cuma kita harus lebih mengutamakan doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pelajari doa-doa itu sehingga tidak seperti umumnya orang kadang-kadang apa keluar ya, wong iku nek wong Jawa iku biasane nek ndek anak cilik metu nggo gunting, nggo kaca, jale tolak santet, tolak setan kan ngono ya. Padahal ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngajarno genane nggih ning gone hadis nggih. Rasulullah bersabda barang siapa keluar rumah kemudian membaca bismillah tawakkaltu ala Allah nggih, iki ning gone apa bab tawakal nggih genane. Bismillah tawakkaltu ala Allah nggih. Membaca bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah yuqalu lahu, dikatakan kepadanya. Ini sangat luar biasa ini. Jarine ketika jarin Rasulullah nggih, Rasulullah ngendika ketika seseorang itu keluar dari rumah, ketoke sepele nggih mukur bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Kita-kita ini dari kecil iku wis paham, bahkan mayoritas orang Islam saya yakin mayoritas nggih niku hafal nggih. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah nggih. Kenapa iku jarang diamalno dan tidak begitu diyakini? Karena kurangnya pengetahuan tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Nenggone hadis terus Nabi piye? Huhdita, kamu diberi hidayah. Wa kufita, kamu dicukupi. Wa wukita, kamu dijaga. Lho wis dikei hidayah Allah, dicukupi Allah, dijaga Allah nggih.
watanaha anhu syaiton. Setan menjauh dari orang tersebut. Kurang piye ini. Jadi ketika kita keluar rumah berdoa dengan itu, yakinlah bahwa kita itu diberi petunjuk Allah, yakni kita itu tidak akan tersesat baik secara zahir maupun batin. Baik secara zahir maupun batin, ketika kita sudah berdoa ini yakin, harus yakin seyakin-yakinnya, karena ini dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa kita tidak akan tersesat baik lahir maupun batin. Lahir batin artinya apa? Secara zahir mungkin perjalanan jauh kita tidak akan tersesat. Terusan secara batin, secara manhaj, secara agama kita tidak akan disesatkan oleh setan-setan karena setan menjauh. Oh, gak ngarah khawatir tersesat angger wis ndonga kuwi. Ngono. Lah kemang wis bar ndonga to urung? Kan ngono karean. Kita ingat dewe-dewe bar ndonga to urung metu iki mang bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Nek aku mang wis bar ndonga metu. Wis tak praktekno. Ketika aku ngerti hadis tak praktekno. Tak usahakno. Nggih. Nah, warisan yang luar biasa seperti ini kelihatannya sepele, tapi akibatnya sungguh luar biasa. Kita akan dijaga Allah, diberi hidayah Allah, tidak akan tersesat dan tidak akan didekati oleh setan. Setan kayak apa? Setan baik setan sing ketok maupun sing gak ketok. Sampomo setan sing ketok misale minal jinnati wan nas ya sangka manusa mbek jin kan setan niku. Lah sangka manusa pun sampomo koncone awak dhewe iki duwe sifat-sifat setan. Ketika berteman dengan kita, ketika kita sudah berdoa ini dari keluar rumah, insya Allah sifat setannya gak ngarah metu pas orang awake dhewe ngono lho. Enake kan ning kono. Nah, mulane ketika wis metu wis pede wae wis sik koncone umpama duwe sifat setan lah, insya Allah gak ngarah iso menggoda kita. Kan enak. Nggih. Mbon. Iki bab istiqomah, jadi tiba ini kok bab awal nggih kenane mergo wis ngerangkep mbek bab sing dhisike. Nggih, kersane mungkin istiqomah niki juntrut napa karepe istiqomah niku. Nggih, karo dene termasuk Mas Lukman, termasuk yang lain kemarin masalah istiqomah nggih dereng kantuk ilmune istiqomah niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fil istiqomati utawi kikubab mertelaake tentang istiqomah. Istiqomah iku Allah apa? Qala Allah Ta'ala ngendika sinten Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fastaqim kama umirta, nggih. Fastaqim mongko ajeka sira istiqomah sira ala umir kama umirta kaya dene oleh den perintah sira. Yakni apa alal amal, nggih, alal amal istiqomah ning gone amal, nggih, ambek ning gone apa itu perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal bi amri rabbik wa du'a ilahi. Jadi istiqomah nenggone amalan-amalan sing diperintahno Allah, terus berdakwah nenggone mriku. Jadi kita berdakwah dakwahno amalan-amalan sing diperintah Allah, berarti dakwahno syariat Islam. Istiqomah neng kene engko ning ayat selanjutnya diterangno bahwa istiqomah nenggone alat tauhid, di atas tauhid. Jadi ketika awak dhewe muni iman nenggone Allah, kudu istiqomah. Istiqomah itu hal yang luar biasa. Bahkan istiqomah lebih mulia daripada 1000 karomah jarene. Jadi istiqomah luar biasa. Kita dapat istiqomah sudah luar biasa, gak usah harap-harap karomah ora masalah. Dan itu sudah karomah tertinggi ulama itu iso istiqomah. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah Ta'ala, nggih. Innal ladzina wa qala ta'ala lan berfirman sinten Allah Ta'ala auzubillahi minasyaitonir rajim innal ladzina satemene wong akeh qalu nggih kang ngucap sinten alladzina rabbuna utawi rob kita iku Allahu Allah nggih wong sing wis ngucap nek tuhane sing penciptane iku Allah tsummastaqamu mongko nuli netepi nggih netepi yakni ajek sinten alladzina ala tauhid ing ngatasé tauhid dia iku hatine tetap ajek ning gone tauhid nggih wa ghairihi lan liyane tauhid dadi dhek ajek ning gone tauhid yakni hatinya iku tetap mentauhidkan Allah di dalam napa di dalam apa iku perbuatane Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih di dalam perbuatane Allah Subhanahu wa Ta'ala yakni kita tetap mentauhidkan Allah di dalam perbuatane Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu bahwasanya kita harus meyakini sampai mati besok itu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang menciptakan kita,
Allah yang memberi rizki, terus mana Allah yang mengatur iku alat tauhid. Ambek mentauhidkan Allah neng gone nama-nama dan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya sifat-sifat dan nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada bandingannya. Siapapun makhluk tidak ada yang setara dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni laisa kamitslihi syai'un. Itu harus diyakini, nek ndak kita tidak akan selamat nantinya. Wa ghairihi lan liya tauhid mimma bayane saking perkara wajib kang wajib apa malih mengatasi alladzina yaiku apa iku ambek kita mentauhidkan Allah neng gone sing wajib neng ngene apa? Syariat Islam nggih. Awak dhewe ndek kewajiban nglakoni syariat Islam, amal. Ndek kewajiban nglakoni amal dan amal ini kita tauhidkan neng gone Allah Subhanahu wa taala. Yakni apa? Mentauhidkan amalan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi sing tauhidno iku amalane hambane, yakni ikhlas cara bahasane anu ikhlas nggih hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Lah awak dhewe nek wis bertauhid nang gone Allah, amalane ikhlas nang gone Allah Subhanahu wa taala, engko tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat akan turun kepada kita. Oh iya lho, sing luar biasa nggih. Malaikat akan turun kepada kita indal mauti nalikane kita meninggal. Ora usah kuwatir, mengko wong nek wis beriman nang gone Allah, bertauhid nang gone Allah, ngamalno syariat-syariat Allah iku ketika arep meninggal surga utawa neraka diketokno. Nek panggonane swarga kan didelokno swargane. Mulai dia tenang, diduhno malaikat ojo wedi, ojo kuatir. Kan benar. Malaikat turun ketika hendak meninggal. Mulai ketika sakaratul maut awak dhewe kan gak sah tobat. Perkara apa wis diduhno? Iku lho nggone neraka. Wis diduhno nggone masalahe dhewe lagi tobat gak sah tobaté. Kan ngoten. Wis diduhno, diduhno. Nek urung diduhno ngono kan ngono. Mulane kaya innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yugurgir kaya dadi Allah iku menerima tobatnya hamba selagi apa iku nyawa belum sampai ke kerongkongan. Mengko nek tok kerongkongan surga diketokno pisan. Nek sing gone surga mlane ayem seneng tenang, nah ikulah wali-waline Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek wonge ahli maksiat kira-kira jatah neraka, diketokno neraka, ya wedi dek nek anggite mau mati ngono. Wedi anggite mau mati. Ya ana. Ya moga-moga kita semua ini, terutama yang di majelis ataupun yang mendengarkan di mana saja, baik di Facebook maupun di WA, mudah-mudahan semuanya nanti ketika akan meninggal diperlihatkan surga. Iku sing penting iku. Nek diketon neraka nyoro ya, anggere mulai ape mati kita neraka ning kuburan yo nyoro, ning padang mahsyar yo nyoro, ning mizan ning gunung sirat kabeh nyoro ngantek tok akhirat nyoro. Nggih, nek wis malaikat turun an aibi Allah takhafu. Tegese kelawan yen to aja wedi sapa sira kabeh minal mauti saking mati wa amalan perkara badhau kang tetep ing dalem sawuse mati. Aja wedi ning gone kematian. Malaikat padha mbek ngendari ngono aja wedi ke mati. Perkara apa wis diduhno gone swarga. Gak wedi kan wisan wis diduhno gone mosok wedi. Kan ya ora wedi ya Pak ya. Wis diduhno gone malah seneng to. Wis diduhno gone ya to. Nah bareng ngono, wama badahu lan barang badahu kang tetep ing dalem sawuse mati. Sawuse mati yo aja wedi yakne ning kono ketika mati kan terus engko alam barzah, terus alam apa engko ning gone padang mahsyar iku pare aja wedi wis diurusi Allah Subhanahu wa taala. Wala tahzanu lan aja susah sapa sira kabeh alama ing atase barang nggih. Khalaftum kang nggih kang ninggal sapa sira kabeh min ahlin bayane saking keluarga waladin lan anak. Nggih dadi kowe yo aja susah ninggal apa ninggal keluarga. Ketika ape mati aja mikir keluarga pisan. Keluarga nem mego kira-kira diurusi Allah Subhanahu wa taala, rasa kuwatir. Kadang-kadang bocah cilik-cilik wis tinggal mati wong tuane iki lho, kelar mondok kadang iso dadi tahfid. Padahal ditinggal wong tuane, ditunggu wong tuane urung karuan kan ngono. Dadi wis diupani Allah, dhewe rasa kuwatir mau mati sawah wis gak usah kuwatir aja ora usah mikir bojoku piye, anakku piye iku gak pareng nek nggone cara ilmune Al-Qur'an, cara apa iku? Apa itu ilmu Al-Quran tuturane Kanjeng Rasul itu gak pareng kuatir. Ini semua kan enak ya urip ya. Wis ora usah kuatir apa-apa. Misalnya kaya sing urung nikah atau ora urusan guri wis penting ngaji, penting ibadah sing tenanan kok wis diurus Allah sedaya tata kabeh apa-apa. Enak. Ya.
Wala tazanu lan aja kuat aja susah aja kuatir sapa sira kabeh alama ing atase barang khalaftum kang apa ninggal sapa sira kabeh minahlin bayange sange keluarga waladin lan anak fanahnu mongko utawi ingsun Allah iku nakhlufukum ganti sapa ingsun Allah kumeng sira kabeh fihi ing dalem ma sing genteni sing rumat keluarga nem kabeh iku Allah Subhanahu wa taala wong awakmu dhewe di rumat Allah kok meneh keluarga meneh kabeh di rumat Allah Subhanahu wa taala. Wa basyiru iku lah kelase wali-waline Allah. Dadi waline Allah iku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ogak wedi, ogak sedih iku maksude ngono, ora wedi ngadepi mati mega wis perek karo Allah, wis diduhno nggone, ya ora kuatir perkara, ora kuatir anak putune kabeh diopeni Allah Subhanahu wa taala iku waline Allah. Ki nek pengin duwe sifat waline Allah ya kudu ora wedi, ora kuatir, tapi ya kudune tenanan istiqomah sik syarate. Oh, ora istiqomah ra apa, ora bertauhid ra apa muni ra wedi ku angen-angen tok kan. Ya nek wis duwe sifat ngono wa abshiru lan bebungah sapa sira kabeh bil jannati kelawan swarga alati kang kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tu aduna den janjiake. Dijanjekno jatahe nek wis iso tenang ngono, urip ning donya tenang pasrah ning gone Allah total bahwa kabeh sing ngatur Allah. Dene mentauhidkan Allah, mengamalkan perintah-perintah Allah ikhlas lillahi taala dijanji swarga. Nah nu utawi ingsun Allah iku aulia hukum penolong-penolong sira kabeh fil hayati dunia ing dalam urip ning donya lho. Kita Allah iki ya, Allah iku menjadi penolong kita ketika kita hidup di dunia. Ya, kita di dunia iki ditolong Allah Subhanahu wa taala. Mulane engko ning gone hadis ning kene iki awak dhewe mlebu swarga gak iso sangka amale awak dhewe sangka rahmate Allah Subhanahu wa taala. Mergo hakikate kita ngamalno amalan niku kabeh mau ditolong Allah Subhanahu wa taala. Ora kena mbok sombongno. Gak kena blas, awak dhewe mung nglakoni tok alhamdulillah digawe mampu ngono ae. Mergo iku sing gawe Allah Subhanahu wa taala. Engko ning hadis sing ngguri. Jadi aku Allah ya, aku Allah sing ya, kami Allah sing apa jenenge nolong kowe kabeh ning nggone urip ning donya. Ae tegese ae nafadukum tegese ngreksa sapa ingsun kumeng sira kabeh fiha ing dalem donya. Wa fil akhirat lan ing dalem akhirat ae nakunu tegese ana sapa ingsun Allah iku makum sertane sira kabeh fiha ing dalem akhirat hatta tadhulu hingga mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga. Ya padha wae nek ning donya wis dirumat Allah, sampean wis dirumat Allah artine wis entuk rahmate Allah berupa iman Islam kabeh wis entuk, engko wis toh yakin wis mben entuk akhirat nek wis ape mati diketono swarga terus engko ning alam barzah sampai padang masar sampai sirat sampai mizan wis mesti dituntun Allah ditata Allah nganti mlebu swarga kan genah. Keyakinan-keyakinan sing ngene iki lho kudu diyakini tenanan. Mega apa nek ketika kita yakin tenanan kok Allah iku ana inda dunia abdi bi. Aku karek prasangkane hambaku. Tenan sido dadi tenan. Tapi disertai amal. Aja angen-angen tok, disertai amal. Walakum lan iku kedua sira kabeh biya ing dalem akhirat yakni ing dalem swarga ma utahi barang tasdahi kang kepengin sapa kepengin ing ma apa angfusukum nggih awake sira kabeh walakum lan iku kedua sira kabeh fiha ing dalem akhirat yakni ing dalem swarga ma utahi barang tadauna kang amre sapa sira kabeh tat ae tatlubuna tegese nupre sapa sira kabeh nuzulan hale dadi cawisan nggih rizqon sebagai rizki muhayyanan nggih muhayyanan kang den cawisake apa lafat nuzulan iku mansubun dan nasobake bijala kelawan lafat jala mukaddaron hale dan kira-kirake min ghafirir rahim sangking Allah ingkang moho pengapura lagi moho penyayang ayat tegesi ayillahi tegesi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, waman lan utai sapane wong asanu iku luwe bagus apane kolan ucapane ayillah ada tegesi orang wong suwiji iku asana luwe bagus kang luwe bagus apa kolanu apane kolanu ucapane miman katimbang wong da kang ngajak sapa man ilallahi maring Allah Subhanahu wa taala bitauhid kelawan tauhid. Jadi ora ana wong ya sabare awake dhewe bertauhid terus ade ngamalno ajaran-ajarane Allah Subhanahu wa taala melalui petunjuk saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabare niku nggih kita diperintahkan untuk berdakwah. Tetap harus dakwah minimal itu ning diri sendiri dan keluarga itu minimal. Jangan sampai kita itu lepas dakwah. Mekoh itu termasuk perintah berdakwah. Jadi orang-orang ucapannya uang
sing paling apik kecoba dakwah tau tauhid ngajak mengesakan Allah. Ninggalno cara ning Jawa, ninggalno badanyang-badanyang, ninggalno sendang-sendang, ninggalno mbambuyut-mbambuyut ngene kuwi lho sing angel. Mengko aku ngerti ku kadang ning nggone desa kono ae sing jenenge isek ning nggone badanyang. Lho, bayangkan tauhid itu sungguh ning nggone Jawa iku bahkan dianu ya bahkan enek sing di apane disuburno malah di diurep-urep enek perkumpulane enek ikatane kan malah ngono. Enek ikatane. Bismillah. Memang Allah tetap menghadirkan hal-hal yang kontra dari tauhid itu pasti ada. Syirik itu hanya untuk menguji orang-orang yang bertauhid apakah dia berdakwah berjuang napa mbok. Mboten niku ujian, pasti ada terus. Jadi antara keburukan dan kejahatan itu pasti ada. Dan kita alhamdulillah karo Allah dikene ning pihak sing kebaikan, pihak sing entuk petunjuke Allah Subhanahu wa taala sehingga insyaallah selamat to akhirat sampean. Pokoke anggar bertauhid wis mesti selamat lah, anggar bertauhid iku wis mesti selamat. Bertauhid terus istiqomah wis mesti selamat. Kan. Engko ana ning nggone ati ngguri ana kok. Ana apa iku jenenge iku piye sithik istiqomah. Piye sithik istiqomah iku wonten-wonten kuncine nggih. Insya Allah nek mboten supil lho kadang-kadang kula iku supil ya urung tak sampeyan wis tak bari ngene lho kadang. Dadi insya Allah nek mboten supil engko ning akhir kajian arep selesai insya Allah tak sampeyan kuncine ben iso beristiqomah. Meskipun iki umpama kok gong selesai lho ya. Mari nek dibahas detail mari yo untuk suwe ngene iki. Wis tak cepetno. Tak cepetno karepku iku sak jam wis lumayan to akeh kan ngono. Mengko apa mengko engko kan sak jame kan enek sing duwe kebutuhan juga ya kecuali nek somben umpama wis padha-padha sing padha fokus ngaji tenan kabeh suwe ya gak apa-apa. Mari kadang-kadang kan ya wis lah timbang karo gak ngaji seminggu pisan wis luar biasa lho. Nek kula seminggu ping 3 nek omah ambekan ning gone Karang lho, seminggu ping 3. Karang lho. Krek. Nek musala cilik ngono. Ya, nggo ngisi sing penting ana kajian kancaku kepian kancaku ngaji mulai ini. Jadi ora ana perkataan sing luwih apik timbang kalau perkataan dakwah tauhid. Wis ora ana sang isore niku ora ana. Luwih apik tauhid iku dhisik. Mulane dakwah pertama harus tauhid. Mulane kadang-kadang wong iku ketika kita itu berteman ternyata teman-teman kita itu masih ada ya yang melakukan perbuatan misalnya pelanggaran-pelanggaran syariat atau ada yang kurang bertauhid itu kita tunjukkanlah tauhid itu dulu nggih. Mengko meski ketika tauhid itu sudah diterima nggih, nanti amalan-amalan yang lain itu ngikut ngoten lho. Ngikut-ngikut dengan sendirinya pelan-pelan enggak iso langsung walik grimpiang rata-rata sedelok wis kukut. Malah kadang-kadang monggo. Kadang-kadang kita itu harus memaklumi nggih, memaklumi teman-teman yang baru ngerti tauhid. Kadang-kadang kita kan tidak memaklumi, kesalahannya di situ dakwah itu kita itu harus seperti itu memaklumi teman-teman kita yang baru mengenal tauhid nggih. Mun niki nek wis ngono kan dakwah nggih, dakwah itu perkataan yang terbaik nggih. Lah dakwah ini nantinya nggih, dakwah ini nantinya itu bagaimana kita berdakwah yang baik itu nanti ada ide panduane ning kene iki. Kita harus dengan akhlak dengan pekerti yang baik. Ojo kasar koyo lagi anyar-anyaran kenal sun, kelan sunah. Roto-roto anyalane kelan sunah koyo pendekar lagi turun gunung. Malah iku ngebari dandanan gari akhlake wong sing ngerti sunah rusak kan ngono. Jadi roto-roto ngoten, roto-roto awal kenal sunah semangaten koyo pendekar turun gunung ngono. Mohon. Yeah, perkataan yang terbaik itu adalah tauhid. Ya. Ya waman lan utai sapane wong asanu iku luwih bagus sapane kolan ucapane ae la hadza tegese ora ana wong suwiji iku maujud asana luwih bagus sapane kolan ucapane iman ketimbang wong dakang. Ya, ngajak sapa man ila Allah maring Allah bitauhid kelawan tauhid. Wa amil lan ngamal sapa man salihan ing amal saleh. Wa qala lan ngendika sapa man innani sak temene ingsun saat temen ingsun iku minal muslimina termasuk wong sing tunduk kabeh sing muslim kabeh. Wala tastawi lan ora padha apa hasanatu kebaikan wala sayyatu lan yo ora padha keburukan. Elek ambek apik niku mboten sami. Nggih mulane kita harus pandai-pandai menyikapi nggih.
fi juziyati maing dalam juzi hasanah bi sayyi'ah li anna ba'dhuhuma krana satemene nggih salah apa iku sebagian dari keduanya iku fauqa ba'dhin ning gone sandure sebagian yang lain. Jadi hasanah iku sandure sayyi'ah. Idfa nggih nolak asira asayata ing keburukan billati kelawan kang nggih yakni maksudnya ning kono pekerti nggih. Dadi nolak ning gone keburukan dengan pekerti e bil khoslati tegese kelawan pekerti alati kang hiya kang utawi alati iku asanu luweh bagus. Jadi ketika kita menolak keburukan berdakwah ning gone kancane awak dhewe iku harus dengan sesuatu yang lebih baik. Aja ngantek nyalah-nyalahno aja ngantek apa iku langsung apa iku nyalahno lah sifate iku sing sekirane wonge tersinggung terus akhire gak gelem melu nggih. Harus dengan yang lebih baik dengan akhlak yang lebih baik. Ya aja ngantek pokoke diusahno, aja ngantek kaya kita-kita yang dahulu-dahulu kenal sunah kaya pendekar turun gunung sabet sana sabet sini senengane debat. Ya debat iku engko ujung-ujunge malahan malah iso nutup ati. Nggih rata-rata nek sing model ngono iku rata-rata sedelok wae berhenti. Nggih. Oga iso istiqomah. Moko istiqomah iku engko ning gone bersahaja. Nggih gone bersahaja yane apa? Ning kono apa sederhana. Tapi jalan terus ngoten lho nggih. Jadi kongkon nolak nenggone keburukan dengan yang lebih baik. Ya. Contohnya kalgodobi koyo dene muring muring bisa beli dengan sabar. Nek lawanmu sing bodai ku muring muring sampean sabar. Ojo bu tak balas muring muring dengan sabar. Ya. Wal jahli lan bodho bil hilmi dengan aris ngadepi wong bodho sing aris sing apa ya sing sumeh ngadepi wong bodho pokoknya akhlaknya ditoto sing apik lah ini. Wal isaati lan apa itu? Jenenge perbuatan Allah sampai nek diperbuat Allah karo wong sing sampean dakwahi nggih iku bil afi dikongkon ngadepi dengan nyepuro. Lho disepuro wae mboten napa-napa. Fa idza mongko nalikane sampean wis iso idfa billati hiya asan, nek wis nalikane sampean kabeh iso dakwah dengan pekerti yang lebih baik nggih iku engko nek iso ngono Allah diutai perkara bainaka kang tetep ing dalem antarané sira bainolane ing dalem antarané Allah di adawatun iku adawatun utai musuh karena iku kaya-kaya alladhi iku waliyun kekasih hamimun kang parek engko kaya-kaya musuh meneh wis apiki ngono malah kaya kanca perek yo kasil dawa nek gelem ngono mulane kita kula ngajak sing kenal sunah mulai saiki mulai sekarang kita tahu ditoto tenan akhlake mengko iku rata-rata sing dikeluhno dari orang-orang termasuk teman-temanku sing pertama kenal sunah sing dikeluhno iku akhlake. Nggih, akhlake kurang bagus. Ketok salah sithik langsung disalahno langsung bahkan kadang nek depan umum disalahno. Dijarno dhisik gelem ngaji wis pira-pira, gelem ngaji dhisik. Kan ngoten. Sampeyan nek wis tauhid mlebu, wis to golek dhewe nata dhewe awake niku kita-kita lha ngalami lha nggih, ngrasakno awake iku nata-nata karepe dhewe. Nek wis ngerti tauhid, wis semangate dhewe nata-nata dhewe golek-golek dhewe. Ya ngono. Engko bareng roh, oh ternyata iki gak oleh. Oh ternyata iki gak oleh. Ngerti kiam? Kiambek. Sing penting gelem budal ngaji terus wae alhamdulillah wong awam niku. Mulane mungkin nek saumpama kajian niki dados ageng ana wong awam menengae wae ben sumben ngerti-ngerti dhewe. Iku penting niku. Nggih. Kecuali nek wis kanconan raket, benten nggih. Ngono. Penting niku. Kula nate mboten purun ndherek ngaji langsung. Ah kanca nyengit-nyengit jarene. Ngeten nggih. Ya, kalgodobi kaya dene muring-muring bisa beri dengan sabar wal jahli lan bodho bil hilmi kelawan aris. Wal isati lan laku ala bil afi kelawan ngapura. Faidan mongko nalikane ke wis iso ngono mau iso ngono iku mau alladzi utahe perkara bainaka kang tetep ing dalem antara sira wa bainau lan ing dalem antara alladzi iku adawatun utahe musuh iku kana kaya-kaya satemene alladzi iku waliyun kekasih hamimun kang parek. Ae tegese fayasiru mongko dadi apa sopo aduka musuh siro iku kasodiki kaya konco alkori bikan parek kaya konco perek musuh malian konco pereknya piyo gak embo-embo lho iki konco pereknya yang disebutnya yang kini gak embo-embo lho konco pereknya piyo fi mahabbati yang dalem demene konco nem seneng tenan ngoten gak embo-embo yang ngarep itu apa yang gurih dede mboten seneng tenan ini sampe akhlaknya saget ngoten seneng tenan ya. Fi mahabbatihi ing dalem demene musuh sira idza fa'alta nalikane nglakoni sira dalika ing mengkono-mengkono idfa billati hiya ahsan faladhi
mongko utai lafat alladzi ku mubtada'un mubtada' wa kana ulan utai lafat kana iku al khabaru khabar wa idza lan utai lafat idza iku dzarfun dzarf li makna apa iku krana nganggo li makna tasbih krana nganggo makna tasbih wa ma yulaqau halan ora den paringi ha ing khoslah yakni pekerti sing apik mau nggih iso nyepuro iso gak muring-muring kumang den saterusé ku mau ayuti tegese den paringi al khoslata ing sifat ing pekerti alati kang hiya kang utawi pekerti yakni khoslah mau iku ahsan luweh bagus sapa sing dikei mau illal ladina kejaba wong-wong akeh sabaru kang padha sabar sapa alladina wa mayulaqah wong sing sabar sing iso ndek pekerti ngono ku mau ngono maksude wa mayulaqah lan ora den paringi ha ing khoslah yakni pekerti sing apik mau sapa illaduhadin kecuali wong sing kira-kira arep karo Allah arep dikai ganjaran ay thawabin tegese ganjaran adimin kang gedhe dikai ganjaran sing gedhe sampean mugo kira-kira musuh gawe sampean kira-kira kenal tauhid kabeh lha sampean nek duwe wong sing didakwai kenal tauhid iku sak umur uripe sampe meninggal amalane sing sampean dakwai iku mau iku sampean melu entuk ganjarane gak ngurangi ganjarane sing ngamalno enake kan ngono dakwah nggih lho iku berarti arep sampean kabeh nek iso pekerti apa emang karo Allah arep dikai ganjaran sing gedhe intine ngoten nggih. Nah, iki dilanjutno sing iki sik. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah ta'ala, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazam bima kanu ya'malun. Nah, iki sami niki maksude sami nggih. Innal ladzina sami ambek dhuwur mau mulane sing tak waca dhuwur tok mengko ngisore iki sami nggih. Ayate sami mungkur kacek sithik-sithik tok. Kacek ning gone lafate tok nggih. Innal ladzina sak temene wong akeh kalu kang ngucap sinten alladzina rabbuna wa rabb kita iku Allah tsumma istaqamu mongko nuli jejeg nggih. Sinten alladzina yakni istiqomah fala khaufun mongko aja wedi alaihim. Falahun mongko ora wedi ngene. Falahun mongko ora wedi iku alih mengatasi alladzina walahum lan utawi walahum lan ora utawi alladzina iku yahzanuna apa iku sedih ya mang maksude ora wedi kira-kira engko nek mati wis didohno nggone swarga nggih dadi gak wedi mati terus gak sedih ninggalno keluargane mengko keluargane kira-kira diurusi Allah Subhanahu wa taala. Sami iki kalih wau. Cuma sing panjange redaksi panjange mau ya. Keterangan panjange wau. Ulaika utai mengkono-mengkono alladzina iku ashabul jannati penghunine swarga khalidina hale kekal kabeh fiha ing dalem swarga jajaan kelawan dadi piwales bima kelawan perkara kanu kang ana sapa alladzina iku ya'maluna agawe sapa alladzina iku engko balesane apa iku perbuatane alladzina yaiku dene mentauhidkan Allah di dalam perbuatan Allah, mentauhidkan Allah di dalam nama-nama dan sifat Allah dan mentauhidkan Allah di dalam perbuatan hamba itu sendiri. Yakni perbuatane diikhlasno kanggo Allah jenenge juga mentauhidkan Allah. Intine kan ngoten asline mentauhidkan Allah ning gone perbuatane Allah, mentauhidkan Allah ning gone apa nama-nama dan sifat Allah dan mentauhidkan Allah ning gone perbuatan hamba ngoten lho intine ikhlas maksude mego nek sing perbuatan hamba niku nek pihak-pihak sebagian mereka niku mboten masuk ana teng tauhid. Nah dadi mentauhidkan Allah ning gone perbuatan hamba perbuatan nek kenapa dimasukna ana tauhid mergo nek perbuatan mbok untune ning gone liyane wis musyrik. Contone apa sampean di perbuatan misalnya amal apik mbok pamerno ning gone kancane musyrik mboten musyrik kan syirik asghar. Mulane amalan niku nek gak ditauhidkan ning gone Allah dhek engko ya musyrik. Mulane iku dimasukne ning gone kategori tauhid, ngoten. Nun. Hadis nggih sakniki. Hadis nomor 58 nggih. Sik suwe, santai. Sik setengah jam. Nun. Sak cepetno iki nek dibahas suwe oleh ngomong alon-alon mesti ora barbar. Ya karo dene kula niku memang wis biasa ngomongane memang cepet ngeten nggih. Umpama kurang jelas nggih. Engko nek pas ngobrol-ngobrol, umpama pas ketemu ditaklete mboten apa-apa. Hadis nomor 85 nggih. Wa Nabi Amrin dan diwacake saking Abu Amr wakil lan diucape Abi Amro Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala. Kala ngendika sinten
Abu Amr. Kultu matur sapa ingsun, ya Rasulullah, hai Rasulullah, kul ngucap panjenengan, yakni wasiato panjenengan limaring kula fil islami ing dalem masalah Islam. Kolan kelawan ucapan la as'alu kang ora bakal takok maneh sapa kula anhu saking ucapan mau ahadan e wong suwiji wira ka kang saliyane panjenengan. Ya wahai Rasulullah, aku kei wasiat nggih. Ya, sing kira-kira wasiat mau ora bakal tak takono neh kecuali ning gone panjenengan. Jadi perkataan sing siji tapi wis menyeluruh. Ketoke remeh tapi nek dilakoni wis menyeluruh iku wis kanggo kabeh. Kala matur sinten Kanjeng Nabi kul ngucap sira amantu billahi tsummastaqim. Amantu iman sapa ingsun billahi lan Allah tsummastaqim mongko nuli istiqomah sira. Istiqomah ning apa ning gone ucapan amantu mau iman mau. Sampean muni iman, nek wis muni iman, konsekuensine iman niku nglakoni, kan ngoten. Iman ning gone Allah berarti nglakoni aturane Allah ning gone urip iki. Iman ning gone Allah berarti nglakoni syariat Islam wis cukup. Jadi sitok tok iman terus istiqomah. Berarti intine keiman ning gone Allah terus nglakoni syariat Islam. Nah. Istiqomah nglakonine ngantek mening meninggal. Rawahu Muslim. Jadi istiqomah mau nggih maknane wis ndur mau ya. Ini nglakoni syariat Islam intine istiqomah niku. Jadi istiqomah iku secara umum artine ngono, nglakoni kabeh syariate Allah Subhanahu wa taala sesuai kemampuan dan sesuai ilmu yang kita miliki. Nggih, mulane beda-beda engko masing-masing orang sesuai ilmu yang dimiliki. Mulane nuntut ilmu terus, semakin dhuwur ilmune semakin dia tahu apa yang harus diamalkan. Ngon. Hadis nomor 56. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qaribu nggih, qaribu gawe sedengan sapa sira kabeh, yakni ora gulu, ora berlebih-lebihan. Nggih. Wasadidu lan gawe bener sira kabeh, yakni gawe bener iku jujur, jujur di dalam perkataan yakni iman. Nek imane jujur engko masuke ning gone iku istiqomah. Mulane wasadidu iku kena diartine istiqomah. Jadi wasa didulan istiqomah sapa sira kabeh ngono. Dadi qaribu gawe sedengan sapa sira kabeh wasa didulan istiqomah sapa sira kabeh walamu lan wara sira annahu satemene kelakuan layanju iku ora bakal slamet sapa ahadun wong suci mingkum saking sira kabeh bi amali kelawan amale ahad. Sampean kabeh ora slamet perkara sebab amale sampean. Selamatnya ya pekora wadih gelem taat nih guni Allah menuai. Ya, mereka untuk rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau matur sinten sahabat wala anta ya Rasulullah ya. Nopo mbut jenengan ya ngoten wahai Rasulullah. Kalau matur sinten Kanjeng Nabi wala ana yora aku juga selamat congkok amalanku illa ayat agum madani kecuali yang topo itu jenenge nyelimuti ya, meliputi ya. Meliputi utawa nyandangi meliputi sinten meliputi ni engsun sinten Allah Allah birahmatin kelawan rahmat minhu sanging Allah wa fadlin lan kautamane Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Muhammad sendiri masuk surga dikarenakan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi rahmat itu apa? Rahmat itu menghendaki kebaikan, yakni Allah menghendaki kebaikan terhadap seorang hamba. Mulane ning majelis taklim itu turun rahmat. Ketika sampai ning majelis taklim itu manane lahir batin rahmat itu, yakni kebaikan baik dari sisi keimanan maupun kebaikan dari sisi dohir, yakni misalnya rezeki malah lancar, urusan mudah, itu masuk ning mriku. Jadi secara lahir maupun batin. Mulanya kita itu harus selalu memaknai hadis mana Al-Quran itu jangan hanya dohir saja atau jangan hanya batin saja, secara dohir maupun batin. Jadi rahmat itu kebaikan secara dohir maupun batin. Jadi ketika kita datang ke majelis taklim itu iman semakin bertambah, itu amalan semakin mudah, itu pekerjaan pun digawe Allah semakin mudah, itu efek-efek dari mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek wis ngeroso digawe mudah kabeh amalan yo enteng yo ikhlas kroso iku termasuk ciri-ciri wis entuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Engko sing iso ngrasakno awake dhewe masalah hati. Masalah hati kok. Oh, atine pamer mbok gak sing roh yo awake dhewe kan ngono. Lah masalah hati ku gak iso dideteksi sak kancane dhewe. Intine iku yo urusane dhewe-dhewe masalah hati. Sing penting kita menilai dohire ngono.
Jadi Nabi Muhammad diliputi rahmati Allah, yakni apa? Berarti diliputi rahmati Allah berarti dia atau kita yang mendapatkan rahmat Allah itu mudah mengamalkan amalan-amalan yang diperintah Allah. Ngono lho. Dengan itu kita masuk surga. Bukan dengan amalan kita pribadi, Allah yang meliputi. Nah, rahmat Allah kan, dengan rahmat Allah kan. Awake iso salat dengan rahmat Allah. Awake zikir iso rutin dengan rahmat Allah. Berarti kita masuk surga meskipun cirine dengan amal ini iku pun dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bon, rawahu Muslim. Wal muqarabatu tawi lafat al muqarabatu. Iku al qasdu nggih nejo alladzi kang la huluwa kang ora hulu, ora berlebih-lebihan iku maujud fihi ing dalem sejone mau. Jadi bermaksud sesuatu tapi tidak hulu, tidak berlebihan. Di dalam kita beramal pun tidak berlebihan, di dalam kita berdakwah pun tidak berlebihan, sehingga sesuatu yang berlebihan itu tidak disenangi oleh agama. Maka apa kira-kira kok sampean tetap akhirnya luntur, akhirnya kalah. Nek sampean mempengen kalah lagi pisanan, kan kudune kok sithik kan. Misalnya kita niku gak biasa sholat bengi, ojo langsung sholat bengi pirang-pirang rakaat gayane koyo hebat. Sedina rong dina bar iku leren. Wis toh leren. Jenengan leren, tapi nek maune saite terus wis rutin iso tangi enteng terus ditambah-ditambah niku jenenge mboten napa-napa meskipun akeh iku jenenge wis gak ngulu. Perkara apa? Ningkate kok sithik kok sithik. Bukan berarti gak oleh akeh ngono mboten. Dari awal memulai iku sampean aja langsung sak gerodakan langsung gayane kaya ape dilakone kabeh. Ngono. Ya wis lah. Di anu kok ngalih neliane misalnya kok sholat saitek waise kok terus bariku belajar atau maca Al-Quran sesuk ngonone munda ini saged lagi akeh mboten napa kok kalah kok kira-kira istiqomah itu dunia ngono. Jadi orang gulu ya, jadi yang dimaksud mukorobah itu sedengan mboten gulu mboten berlebihan. Wasadadu utawi lafat asadadu iku al istiqomatu istiqomah. Wali sobatu lan ngenani bener. Jadi cangkeme iku awake iku nyocoke mbek sing diomongno. Jadi omonge dhek iman berarti awake kudu nglakoni praktek iman. Kaya sing tak terangno nek kalau ngene jenenge iman iku percaya iku ning nggone ati. Ning ati iman ning nggone Allah diucapno terus dipraktekno. Nggih, terus dipraktekno. Iku konsekuensi iman. Ora kena mungkur percaya tok tapi awake gak mraktekno. Terus waya tagom madani utai lafat ya tagom madani iku yul bisuni nganggoni sinten Allah ni engingsun waya sturilan nutupi sinten Allah ni engingsun. Termasuk kita masuk surga itu karena Allah meliputi kita dengan amalan-amalan yang ditakdirkan Allah, yakni nganggo lafat engko la haula wala quwata illa billah niku nggih. Terusan ambe Allah nutupi kekurangan-kekurangan awak dhewe kan enak pisan. Mulane awak dhewe ketika duwe kemaksiatan nggih, duwe kemaksiatan sing utawa duwe sesuatu kekurangan sing urung iso awak dhewe urung iso nglakoni misale. Iku Allah wis nutupi kancane gak roh cerita-cerita istighfar wae ning gone Allah nggih njaluk disepuro suatu saat iso ngindari aja cerita-cerita. Allah wis nutupi bo cerita-cerita ana ya. Nggih nek ndek kekurangan aku gung iso ngene aja urung wis meneng ae wae njaluk sepuro ning gone Allah Subhanahu wa taala. Qala ulama qala ngendika sinten ulama nggih. Makna istiqomati utawi makna istiqomah iku luzumu taatillahi taala nggih. Netepi taat marang Allah Subhanahu wa taala. Lah istiqomah iku maksude ngono, netepi taat ning nggone Allah Subhanahu wa taala. Uga semudah iku. Ora kok istiqomah diarteni wiridan ping samene. Nah iku lho engko sing repot. Engko akhire iso nggare iso ngene. Nah, iku engko sing rada repot iku wis suka lillahi taala meneh ngken. Nggih. Mega apa engko akhire niate wiridane kanggo ben iso ngene iso ngene. Iku wis kanggo duniae. Engko nek iku nek nemen-nemen masuke ning nggone engko syirik ni niat nggih enten kan syirik niat nggih mungkin enten syirik doa syirik niat nggih syirik taat syirik mahabbah nggih iku termasuk punjere syirik. Kalu matur ulama liyane meneh wa ya utawi
Istiqomah iku min jawamil kalimi, termasuk setengah saking kalimah sing sithik tapi ngumpulno akeh faedah. Nggih. Kandungan isine akeh. Wa ya utawi istiqomah iku nidhamul umuri, runtute pira-pira perkara. Runtut perkara iku runtut. Ketika kita iman, ketika kita wis bersyahadat harus diteruskan terus sampai akhir dari syarat dan rukun-rukun Islam dan rukun iman. Nggih, iku terus jenenge runtut, iku jenenge istiqomah. Lho, berarti muni istiqomah tok aku wis istiqomah, iku berarti wis dilalui iku, harus diratani. Tenanan, belajar tenanan harus. Nggih, diamalno kabeh syariat-syariat Islam, tapi yo mang mastatum terus kan jenenge sesuai kemampuan masing-masing. Tapi uga sesuai kemauan masing-masing lho yo. Beda lho ya antarane sesuai kemampuan kali sesuai kemauan nggih Pak nggih. Beda. Nek sesuai kemauan berarti sesuai nafsune engko. Tapi nek sesuai kemampuan memang Allah ngekei kemampuan sakmono dilakoni niku. Tambah ada nggih. Jadi apa Rasulullah SAW ini aku pernah bersabda ngeten nggih. Innadina yusrun nggih. Sesungguhnya agama itu mudah nggih. Wala yushadadinu illa golabau, dan tidaklah orang itu nggih bersusah payah nggih apa berlebih-lebihan di dalam beragama illa golabau, kecuali dia akan dikalahkan leren sedelok wae. Iku termasuk intisari dari istiqomah nggih. Mulane ning gone kono iku fasad didu, maka istiqomalah kalian, waqoribu dan bersahajalah kalian. Piye sita istiqomah, kita harus bersahaja. Ya iku dikei petunjuk Nabi ning kono ngono ning hadis liyane, Mbah. Dadi piye sita istiqomah, kita harus bersahaja nggih. Nggih. Waqoribu dan bersahajalah kalian, wa absyiru dan berbahagialah kalian. Nggih, dadi kita disuruh bersahaja, disuruh berbahagia. Ini apa berbahagia dengan pahala dari istiqomah. Terus wastainu bil ghadauti warrohah. Minta tolonglah dengan di pagi hari dan sore hari. Wasyai'in minat duljah, dan sedikit di malam hari. Ini maknanya juga harus dua nggih. Harus dua artinya ngene. Jadi kita itu nek pengen istiqomah, mau ya kongkon sedengan nek amal. Artinya gak berlebih-lebihan. Terus kedua, kita karo Allah lewat lisan Rasulullah dikongkon minta tolong nenggone di waktu pagi dan sore. Iku secara apa iku asline ngeten. Kita niku butuh nggih asupan, butuh kekuatan dari tubuh kita nggih untuk melaksanakan istiqomah, dan butuh kekuatan batin kita untuk melaksanakan istiqomah. Jadi maknane ana loro mengke niku. Jadi yang pertama ngene, kita disuruh oleh Nabi minta tolong di waktu pagi dan sore, artinya kita disuruh baca zikir, yakni berdoa pagi sore, terus sedikit nggih wasyaiun minad dulja, sedikit dari malam hari, yakni kita disuruh bangun malam hari untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan dua ini, yakni zikir pagi dan sore dan bangun malam hari, itu jiwa kita akan kuat melaksanakan istiqomah. Nah, itu kuncinya tentang mereka. Mulanya kadang-kadang gak kuat istiqomah, masalah ini gak dilakoni. Jadi di pagi hari kita berdoa, yakni zikir pagi wonten nggih, aturane ning Hizbul Muslim pun kathah, enggak ada yang ngerti. Terusan di sore hari kita juga berdoa, di malam hari kita juga berdoa. Engko jiwa kita itu akan sanggup istiqomah. Terus untuk tubuh itu mana untuk tubuh, untuk zahir itu tubuh kita itu juga butuh kuat mengamalkan amal-amal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara istiqomah. Yakni apa? Di pagi hari kita makan pagi, di sore hari kita makan sore, di malam hari kita istirahat. Mulai ulama iku ana sing ngarteni iki makan pagi, makan sore mbek istirahat, ana sing ngarteni zikir pagi, zikir sore mbekan doa malam. Jadi kedua maknane iki digabung dadi siji. Engko sampean insya Allah dari sisi batine sampean kuat di dalam beribadah istiqomah, dari sisi zahir badane kuat di dalam beribadah istiqomah. Wis klek nggih. Masuk nggih. Nggih, wis saged, wis mesti saged sampean, tapi nek semangate kuat terus badane lempok, utawa badane asline kuat tapi hatine mboten, ya ora sida kabeh. Jadi loro karo ngene iki. Dadi dikongkon minta tolong ning ngene pagi dan sore, dan wasyain minat duljah. Jadi sedikit di malam hari bisa jadi ikut diartikan istirahat, dan juga diartikan salat malam atau doa malam. Mengko ning kono doa-doa istijab nggih.
Babun fit tafakuri wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.